Assalamualaikum. Ini ceritanya Mbok Sami ini kabur lagi, guys. Ada yang tahu ini di mana? Mbok Sami ini kaburnya ada di rumah ini, guys. Rumah Pak Menir. Assalamualaikum. Salam. Mbak Sugeng. Bu, Sugeng sehat. Dek. Mbak Pak Menir. Alhamdulillah. Hah? Ya Allah. Emoh mbok kas digondol rondo nyong mo. Ya Allah. Jebule tak goleki malah ucul nggawa tas arak golek bojo. Nyong wis nyerah mbok nek golek bojo. Nyong ya arak golek bojo, Mbok. Dadah. Dadah. Padha-padha ya. Heeh, padha-padha golek bojo. Ya, dadah.